Semangat, Dek. Pisan ketemu aneh kono kae pripun bapakku gawang-gawang angel dilaleki apa sih bobot rodok mari lho Rasmaraku. Nggih. Yang penting sehat-sehat Bapakku nggih, bahagia selalu. Amin. Jangan sedih terus. Ora. Ya, lanjut. Aku pisan ketemu aneh kono kae gimana kawan-kawan aku dilaleki Srana usada lara asmara Jan luar biasa Om Damin. Kelingan 5 tahun yang lalu nggih. Ora 5 tahun, 10 tahun yang lalu. 10 tahun yang lalu. Sing kowe iki langsing. Cek cuwilik sampeyan. Iya. Ayo cek mbok posting ya to. Iya. Ayo. Kok genti iki sing dipotong gak diposting sing iki. Iya, kan iki wis padha lemune. Aku
asik